kok ora iso ta. Gak. Hei. Hei. Berisik, berisik berbeki, beduk-beduk. Ya, ini toh. Kalau kurang lama. Jadi aku lek sidan ta iki mungkin nangis. Kalau sedang tua. Tidak mau musik ya. Tapi sekali tutul engko lemes lembut rambutmu. Karo lah kan serapat sih. Kalau bapak ini lagi sing lagi sih mbak sing kan. Biar celupnya di tas. Sapa, Mak? Engko wong-wong iki kok gak nganu. Oh, sing lare sampean iki lho. Nanti iki yo mbok trae eman-eman yo kan aku kok kan juga ngerti to lek sing ngerti Mbak Pupun kan dhisik ngerti nganune ngono lho lek wong biasa bener kabeh iki iso ngedosi tapi kan gak ngerti nganune. Lah iki segandeng kaya selapan temen. Pertama wong loro nek sing ngedusi. Coba. Pertama sampean tinggal. Mari selapanan iki. Kan ulah selapan ya. Oh, pas sampean ngendang nang genteng. Lah iya lek biteng. Heeh, karo tang. Lah iki ora anu lek tule jenenge wontol gedhi lho. Wah, kowe anakku gedhe. Dadi iku. Lah aku tak pindho. Darane pertama gak dadi. Suntik neh. Kau wedi. Kegedean lek Zidan ya. Nah, wis sidan cek tas. Retole dadi ngonane iki koyo loro. Cacare. Dadi sore sekolah wis dadi cacar. Ya boleh. Ah, wis double Kesel. Nang, Ini tau. Dengan patah ibu itu singkat ditarik. engko. Sing sok saiki ora jenang to. Lha iya sinan diundang rono, dijaluk rono malam Jumat. Nah, biasanya wis napa njaluk kan ya. Iya nek arisane, heeh. Podolne saiki. Ya lek malam Jumat ya kan pantes dene Pak Saiku malam Kamis kok dijaluk. Jaluk kek wae ya arisan ya. Leman saya. Leman saya. Ini ki tengere lek kesel ki wewele ngene, Mak. Iya, sikil-sikilnya anget. Oh, alah. Apa sabu biasanya ngelis sabu kok melek. Bae kecilak dari teni iki terus rong minggu koyo njaluk pinjat-pinjat. Jadi iki santen ada yang iki dan Dan. Nan, man sayang. Pun. Man sayang pun sirai. Pun. wes. Aja lali like, subscribe dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.